Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Memang utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Umpama bener mergo tak ulang asline kayak keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ono kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek wah semane wong saku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ono kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so. Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur, Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarep wong dutet ngono agak Nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung Nabi kemudian pas Nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan pas Nabi sepuh kowe ngem Nabi gak ile dhisik kan tau tak kei isin gak wong waras lho maksudnya iki bakas lah Nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku dipangkat njaluk sok ngekeki kok guri-guri dipangkat njaluk nuwangis wong Ansor nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sing mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh. Padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek aku ngedekno Islam tak kena Mekah-Mekah iku bendo gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih kaya majikan. Lunga ora mbok cek tersinggung.
Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi rada aja aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan iku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon iku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing marat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngene ku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sausé diangen-angene masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikek itu. Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tok mbokeki sing iku Islam anyaran mbokeki jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ana ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ana. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama e zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bola teh mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mamun nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih, Jong. Delok wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai sing seneng unta tak kei unta ya mulai engko kowe mulai iku nggawa aku wa tarjiuna antum bi rasulillah ila rihalikum atardona ayarji annasu bisyati wal bair wa tarjiuna antum bi rasulillah wong Mekah bar tak kei mulai terus kowe kok mulai nggawa aku mara Madinah kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah. Artinya apa? Akhirnya orang Ansar sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal bair wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuah lah, cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh, ngamal sithik kepen untuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin, sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Udah protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud.
Lan gak salat isya lan ada tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump dora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah, ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran. Bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin jangan kamu rayu melok perang kok jebul ketua RT minimal kan pakil perdana menteri ojo latih ngono akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula misalnya kayak kula ngene kula misalnya kecelok wong alim kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin cara kula biasa wae ben donya pek ngono barang dunia ibek wong kriting-kriting buan. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngrasa soleh, tambah ngrasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong saleh-saleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat lah sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya, kan ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kula ora tersinggung wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centuk dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam untuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku dadi PHK ya benar. Nak wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok kok ngene ora paham. Ajane ora seneng ngamuk. Ngekeki wong liya, kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngakak-ngekeki dhuwit bareng cek dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtiru shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan tundat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah soal kok Allah negdir cah yatim itu digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu layah tasib kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang ruhin, kan aku ikhlas, suatu saat mau mati ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak dhuwit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mau kan yakin malah mati mau kok aneh kan tapi kan mihasul layah tasib karena aku putus asa dikei wis putus asa lah iku buah ini jenenge napa nah orang Ansor itu dilatih seperti itu sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah wong Ansor pun gak untuk jabatan sing untuk jabatan wong Muhajirin Abu Bakar ketua Umar wakil wong Ansor gak untuk blas ketika ada yang usul ayo kita minta jabatan jare mereka sing tua-tua ojo kowe ngamalem ku lillahi taala kene biasa dipimpin Nabi saiki ben dipimpin Muhajirin
Wes lah sing kulino tawaduk biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa sampai wong napa? Ansor. Mulane delalah wong top iku mesti ana darai Ansor, nek ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang, tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cilik Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya Bapak, anggap aja temannya Bapak, jangan merasa berhak ya Pak. Saya dulu ya dilatih Bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya Bapak saya hormat, tidak merasa nuntut Bapak. Karena Bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan